Terima kasih kepada pemandu acara Sandiwara Dwi Warna, yakni Bung Karsum Legor, yang mana telah berikan waktu kepada kami atas nama asisten sutradara sang perkasa Dwi Warna. Bapak panitia penyelenggara unjung-unjungan yang kami hormati dan juga hadirin yang berbahagia, sang perkasa Dwi Warna pada ini malam akan mempersembahkan sebuah cerita dengan judul kalimatnya Geger di Bumi Caruban Nagari dalam episode Siluman Muara Kali Cimano. Yeah.
karo anutmi thank you.
ada yang tepat hambunan siapa menusari sinjau rintah ada Subran lawan Sabre hawa ganti pada gatel untung anti pada lindu bulane priagaku hadirin jogor buara kali kemadu nana menusa banji waikin karo aku warap rambisi karo aku pecek dari sasaran dari aku menggung irmi jadi kukirung matur kesun latala iya tak was pada di priyanggaku hadak kutu dan yang mendusa mancik di kogor barakali siman dusa hajak haget sapa sang sinambat simbar mata menggari ini terlapukan kelingan baik Yeah.
Bapak Camat Jati Barat. Jati Barang kamu pemuda kamu di lo benar mamaku sutara wajah pun tening satu ruhe kakak sampean anggurang-gurane gawa sejumlah kabeh para kiaga para kegedean saking pegaden. Kok sampai ki manjing-manjing anak ing jongor kali Cimanuk kan? Apa sampai ki ora salah tak kakang? Coba berpikir kakang. Sebab jongor kali Cimanuk jare sampean kan masih angker. Oh, ya masih sumil iki. Masih akeh ning penghuni nek mangkok. Masih akeh bangsane sileman. Tapi sampean iki kenang apa-apa sing dituju kumu kakak? Bener-bener. Jongor kali Cimanuk masih rengit. Aura mistis. Gawe merinding nih bulu kudu ke kakak. Iya bener kan bener. Waduh, kok si temen-temen bodoh. Hari wedi mak kakak bukan aneh. Rintingku. Cuman kakak gini. Demi kewajiban jalan akan tugas saking Mas Putra Pangeran Mas Rayi. Jadi sumejane sampean gawa kabeh para kiage mancing ning jongor kali Cimanuk ngemban tugas. Iya punten enggak kakang sampean mau ngomong ngemban tugas biasa lan biasane sampean iki bakas arepan ngemban tugas sing ngomong ning sadurunge wara-wara ya kok tapi sekian sampean iki mendadak indane tugas apa kuno kakang tugas kian banget genting gini bul artinya kok njage awe weru kaya dene sing dadi wong tuane Pangeran Pas Gusti Wiragora. Mama Eliska binangkane bos proyek wong kirang ngerti mama kuwe bapak-bapak Triben Gohan kaya dene Mas Putra Pangeran Mas ini waktu-waktu sekian lagi dandang lara dudu lara kena penyakit lara apa kak? Dudu lara awake tapi nyandang lara soden nyandang lara ati rayi. Mun oli weruh pun makan. Nyandang lara hati apa kudu kak? Oh, sentot takone bener kak. Pernah
ambruk bocah wadon ning dalan. Setelah ambruk Mas Muda Pangeran Emas ngucapaken rasa isi hatine, ngucapaken demen karo bocah wadon. Cuman bocah wadon nrima rasa ketresnane Pangeran Emas. Wani nolak, bahkan bocah wadon sempat nyaci kaya dene Pangeran Emas. Jadi Pangeran Mas lagi nyandang wewirang ya Kang ya. Ya artinya dudu nepak ning badane uwong. Lamun to kula. Sing dikaya kono kaken mangkok. Wis barang tentu murka ning segala tindakane kula kini mangkok. Bener bener bener. Satu penghinaan. Iya iya iya. Seolah-olah harga diri wong lanang ning lebak yang diinjak-injak. Mama mimi ikul salere tuanu mamu bener sarang mama Elisa bos proyek wong pirangnya tepi mimi kunini bapak sama teh gede melaju melaju setan kecemberan. Pengen urus apa sih bocah wadon wani nolak? Nah iya sih mau pengen takon kaya konon. Ratu Winangun putri saking Cirebon, keturunan Gusti Sinuhun dalam Cirebon, patutan karo yaiku Ratu Ratu Winangun. Siapa kan? Anaknya kiarane ki Ratu Winangun. Bapane Sinuhun dalam Cirebon. Iya. Patutan Ratu Kawanten maksudnya masih Banten. Nah, Kawanten. Sirane rene sing ledek banget. Kuwun sing ledek. Siapa sing ledek? Sing Ina. Mas Putra Pangeran Mas Bocah Wadon arane Ratu Kawanten. Kuwun ku Kang saking sombong eta, Kang. Weruh sampean. Ning pegaden ka sing pengen karo Mas Pangeran Mas. Pangeran Mas ku. Pirang-pirang ora ka. Pirang-pirang. Deleng gagah ya gagah ora Pangeran Mas ku. Iya. Deleng ganteng ya wani ganteng. Ganteng ya tot. Lamun deleng ukur dunya, pitung turunan gayong beli kepangan kuno ka. Santok kaya tot. Iya. Berarti sentot ku durung ngalami nom dikit kuno. Priwe sih kuy. Tot. Sira kusekin rumah tanggane karo wong endi? Karo wong anjatan. Wong anjatan. Kirane bocah endi? Bocah losarang. Bocah losarang. Iya. Emang sira wanita adoh tekan anjatan wong losarang lak kasih ngayu. Pada karone kuno mecentot. Ah, bocah ku kare apa-apa ku ya. Kan. Karo bocah anjatan sing resmi mah. Aja tukaran. Memang sing arane wong demen laksana mata ketutup ning pepedang. Bener. Kan? Bener kuno Kang. Najan delingna sing kaya ngapa? Bakal wong lagi mabok cinta. Ya tetap satu wanita. Ana paribasane Kang. Priwet. Bila cinta sudah melekat, iya. Tai kucing rasanya coklat. Jel kamu cakame sira. Bila cinta sudah bersemi, ah. Tali sepatu rasa super mie. Iya tak kudu. Kono ta sing aran mabok cintaku. Iya. Ketutup mata hatine. Iya. Oh, apa bae gak katone demenane. Heeh. Oh. Iya. Kok bul dok cer dok cer awas aja dilawan senggak guyon isin mrene duduk kanggo guyon muniku harap nemoni Gusti Wiragora cuman kakang beli wani ana si wani buka siapa iwal kadang nome Mas Putra Pangeran Mas. Oh adine iya siapa itu Nok Ayu Putri Sari Nurti Sari Murtisari. Murtisari. Mulai kita menutrisari. Ah, sirah mak. Bakasan nutrisari mak es kana. Ih, nutrisari blewah. Leg-leg bae rai sirahku. No kayu ini dikit-dikit kok. Ah,
Ah, embu. Iya. Ih, si Pegadeng ki bareng karo si Setan. Mau kan si Pegadeng kan bareng karo Makoke. Iya. Makok kan weruh dewek Makok mah. Bakal lirin kinang angin sriwing-sriwing. Iya. Terus ya merem. Merem. Lah. Begitu tangin deleng nok ayu laka. Kita mundi. Mula. Bukan kita maning arep, Kang. Unku makanya kita ngudak rombongannya sampeanku. Beli pedak menggawe ki. Ah, bener beli pedak. Makan gaji buta. Gaji buta mana sing gede? Ah. Gaji bulut sing cilik biamis. Maksudnya memakok. Kakak beli wani guga ki. Iya. Pada nih guga ya tak keturunannya. Gusti Wiragora Nok Ayu. Nok Ayu Murtisari. Murtisari. Ya wis dienteni bae, Ang. Dienteni. Iya. Dienteni sampai kapan? Ah, dilihat maning ya teka Madro Rado ACE. Konon. Iya. Anu di mana bener ucapane Mangkok? Priwe sih, Kang. Lamun ditinggalaken keadaan iki lagi genting. Oh, lagi gawat. Ya. Tujuannya ke arep awe weruh sing dadi wong tuane. Nah. Lamun kita ninggalaken Jongor Kali Cimaneuk. Iya. Otomatis wong tuane beli weruh apa sih menimpa nasib ting anaknya. Bener kudu, Kang. Dadi sampean arep nunggu Nok Ayu ditonggoni, Kang. Nonggonane aja ning lebak kene pisan gak sampean ku. Priwe sih? Khawatir ku lama sebab jare sampean mau kah artine mrindinge aura mistis iki kaya-kaya nang brutu-brutu. Janjian karo Nok Ayu ing lebak hien. Lamun ninggalaken ning tempat kiyen, wajib Nok Ayu kelangan. Konon, mumbaya kok ya. Apa sih? Kerjaan si nunggu iku jare kah? Sing jengkelaken iku wong nunggu ya kok. Tenang bae, Bul. Supaya ajak rasa jenuh, supaya ajak rasa pegel, kita duwe ide. Ide priwet. Kita duwe ide. Ide napa sih lan setan? Iden lamun nunggu Nok Ayu Murtisarine, aja ngadek meneng bae, Kang. Karo apa maksudnya? Lamun meneng bae kok nek rasa merindingi. Iya, Neng. Bener kira ngomongke. Ya iya. Dadi karo apa kok? Nunggune aja karo meneng, nunggune karo sesenengan. Karo sesenengan. Karo dangdutan. Dangdutan. Iya. Tetembangan. Nah. Sira si nembang aja kita. Sira ke si pengen nembang. Kok kita mah. Apaan? Kok baik kita menembangnya bakal final. Final dia sepak bola. Sampai Indonesia setuju tak pun bukan. Bener ucapannya Mangkok Bol. Hilang akan rasa wedi. Kudut kelawan cara hiburan. Hampir hilang rasa merindingnya. Ya Mumbai ini kayaknya ketutup tempatnya bangsa yang menusa. Ya uniku. Supaya aja merinding, lamun menang beki merinding, kabul. Oh non? Iya. Bagian sirane ki? Ya wis bagian. Lamun sing dadi penghuni ning Kali Cimanuk Murka, apa sih ya ki? Ya wis bareng-bareng gini. Ya bareng-bareng, ya. Tenang bareng-bareng. Tenang. Ditanggung bareng-bareng, tenang. Iya. Sering. Bokat ewa. Ih. Deleng dingin. Wis kah? Harusnya dideleng. Aja dideleng. Aja lancang. Bahaya lah cak. Menes sirane ku. Salah bae mangane salah menes salah. Wis sira mau marek-marek bening Jongor Kali Cimanuk. Anang ben nenek kita mah. Bojoku. Mene. Mang kan bae. Wis aja sewotan. Sira mau kaya si jenat derungan nama kame sewotan bae. Toli kari ngomong kok dicutugaken sira ku kok. Apa sih? Bang sedot. Apa nih? Ya sirane supaya obrolane aja wedi priwe maksudnya mah. Iya mau si tetembangan orang tuh. Ya si nembangnya siapa? Ya si nembangnya paling kemaning. Madrombongan ya, siapa? Madrombongan kita masih suaranya lumayan kumungung siji. Kecer. Oh kecer mas suaranya nyegrak. Bodong. Bodong-bodong maning. Berarti kita. Aduh si lama bakal tes nembang dimpus. Ish. Aja waraan. Hari kun siapa si nembangnya? Anak. Siapa kuni? Herman. Ih. Herman kuning kene pilaka kok, sirek aja gawe-gawe. Herman ku aran KTP. Aran KTP. Aran KTP. Hari kun aran aslinya siapa? Aran aslinya mah Kabul Budiono. Kabul? Iya. Berarti wong Majasi. Iya wong Majasi. Batu Rira. Iya Batu Rira. Hari ngomong be Kabul sirek mah. Sirek mah kualik kuno kok. Apa sih? Aran kene Kabul, aran KTP ne Herman. Iya barang lu.
Sira mak walik mau ka. Eh, sale ya, Bul. Ya dante. Bisa sira. Kuwat mudut asik. Eh. Kuku si bapak panitia. Wis mana nembang we dingin. Menan. Iya. Ya wis. Pak, dibagi dulu. Wih. Supaya nunggu ne ajang rasa kaken merinding. Kudu di ana sebungkus ku. Eh ana siraku. Ya, ya dibagi balani ra ana pira coba ditung. Tak ya ana wong nenem kabeh. Iya. Tenang-tenang kok kene di kantong dingin. Iki iki kanggo sira iki iki kanggo sira iki. Nah. Iya kanggo iki sira-sira iki iki. Sira dot dot sira dot. Iki, pucat ke kapur lah. Rai, toleh gak kecer Rai ini lah maju udut baik. Kenapa sih Cil? Tulang ada kuah wakus bengkek. Toleh gak kayaknya kegedilengnya ke musuh baik bul, kayak kecer. Musuh baik soten demen anaknya, kecernya beli setuju. Si Rai cer sing tadi wong tua kayaknya tujui baik. Awas. Wis endak. Awas baik liwat di tuang tak tekak mertua maka denti. Yes. Yo, ini garap dangdutan tak beli. Iya, dangdutan, iya. Oh, sudah pertukaran karo kecer maning. Iya, dangdutan. Kok? Non. Mumpung masih bisa menghormati kanggo masyarakat kota Loh bener. Loh bener. Terutama kanggo rekan panitia, bapak panitia Mbah Buyut. Wang Saita. Wang Saitane ya, semoga terhibur selalu. Iya benar. Terus ajak lalen kok, kanggo sing de wilayah. Kanggo siapa? Kanggo bapakku, KB seperangkat desa. Terus orang ketinggalan maningnya kok. Kanggo siapa? Kanggo bapak kunci. Iya. Sarang ibu kunci. Terus kanggo bos kameramen. Apa? Siapa yo? Ayo siapa? Kang Ajo Production. Ajo Production iya. Bu bener beli bocah. Bener sumpah. Kang Ajo Production iya. Buka acara mah ampura kula mah jare mangkok. Terus ajak lalen kok. Nyapa batur lan sedulur sing ana ning kene. Kanggo Mame Sarina sing degang batem ajak lalen kono. Pengendang batem. Pengendang rabine sing batem mah. Terus kanggo lanang garange geding ya. Oh sing dia driver muda. Terus kinane wadah omong kene kok. Saking Nokta Tilusyanti. Iya ning anjane lagune gala-gala. Sing anane Singapura. Kanggo Kang Awi wong Jagapura. Jaluk lagune gala-gala. Terus orang ketinggalan kanggo ayah putra binangga sing duwe ringgit ayah putra. Oh, sing duwe Malaysia berarti. Iya, terus ajak lalen ya kok ya. Kanggo batulan sedulure duwe warnae. Oh, kanggo Pak Guru Iwan, kanggo Mama Sela, terus orang ketinggalan mana kanggo Kang RT, ayah pati, kanggo bos sate menyewak sedulur saking Anjatan. Kanggo nok aini minangka sing gue ireng manis sareng mantan tuan rumah Bunda Wilie. Oh kanggo Bapak Tias posendok rambon. Wong elaka janan ning Jakarta. Jauh senta paket. Iya mau diparani umah aku. Sok mangga kang disambung. Bul, salam-salamnya karo jalan pepul. Hake sedulur di warna bul. Ana wodo omong maning kini ya kang ya. Sok dipaca maning. Saking nok ade. Minangka sing duwe rang da semirang mimecas wong semirang jaluk lague digawe wirang digawe wirang e uwis mau gala-gala sakin ma enake ma ambir aja kesirian ya kok ya iya wis sampe jadi sira iya diputer kanggo tuang tambi iki tuang tambi anyaran sing lagi standby Bosoni sing ana ning Jepang Bosoni Bundai Hani sing di Hong Kong. Kangge Kang Aco, Kang Aco. Wong wadon ayu ora kejaran.
langsung jatuh cinta waktu pertama pandangan mata. Angge Kang Awi mina kesindah jaga pura. Angge Wong Thailand di sekul siapa ini? Aku sedulur. Angge Ayah Ata. Ayah Ata. Ayah Ata. Ayah Ata. Lanang-lanang. Ayah Ata. Sing dua sing permuda. Ayah Ata. Lanang-lanang. Sing permuda. Ayah Ata. Lanang-lanang. Ayah Ata. Ayah Ata. Ayah Ata. Nobat waktu no ayah. Lanang-lanang. Di permuda. Di permuda. Bising suara musik kerumune asik. Surem surem lampu nambah. Lanang-lanang. Nokta di Lusyanti, Nokta di Lusyanti, Nokta di Suki pasang pasangan, bari teluka Nokta di Wong loro baru, ninggalkan kenangan Nokta di Permuda Wong ayu, aja seminggu Wong Taiwan diterima nok edu nengko nanti nok edu lanagara bisa kakak ego lanagara sini batu nembe kenalan neng waktu wingi waktu ngucap mutai janji janji ketemu nengko angkali lanagara langsung jatuh cinta waktu pertama pandangan mata. Angge Papatia si Bendok Rambon dari permuda lanang garang di permuda dari permuda lanang garang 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 goyang mane Injil Saputra Injil Saputra Injil Saputra Injil Saputra Injil Saputra Injil Saputra bising suara Mimi Yangki krumune Mimi Yangki Mimi Yangki tutun surem lampu Mimi Yangki matur suwun Mimi Yangki Injil Saputra Wong aku Mimi Yangki Ambuju Soke pasang pasangan bari pelukan Wong loro bareng ninggalaken kenangan Duh Wong ayu aja seminggu kakane cinta Mimi Yangki aku dulu permuda matur nuwun kanggo sing duwe Dri Permuda. Kangge Nokta Tilsyanti. Terus kanggo sing duwe Taiwane Gending. Oh, wis dihormati kabeh ya, Kang ya. Ayo kali. Dina Kayu Murtisari ya. Ah, ya mana meneh gak mangkok, Kang. Gara-gara mangkok.